Minggu esok atus mruput Gusti bisne resepsimu nyakseni ijab kabul kue robojomu statusku biyen pacar saiki tamu undangan kelangan kue aku oleh ijol prasmanan DJ musik. Isera percaya kalung sasi wingi aku iso pacarmu cepet saiki ana wong liya rasa sedih pengen nangis tapi kok waktu awalnya indah ini berantakan tapi cerita mbok rambungi nganggo undangan aku gagah lunganing pelaminan khusus sandingan tapi gak nyanyi dangdutan. Dek